Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi ulumi wa amadana bi asrari amin ya rabbal alamin. Nomere nomor pira nggun? Bismillahirrahmanirrahim wa fil khabari idza waqa'al abdu fin nas'i yunatil munati ta'hu hatta yastariha wa kadzalika idza balaghatir ruhur rukbataini wasurati wa idza balaghatis sadra qala ta'hu hatta yastariha ila akhirih wa fil khabari lan ing dalem siji hadis. Ida waqa'a. Tetkalane tumiba sapa al abdu kawula. Finasi ing dalem sakaratil maut. Yunadi mongko undang-undang sapa al munadi wong sing undang-undang. Nalikane wong ki ameh ngalami sakaratil maut. Sakarat niku napa? Mendem. Sakarat niku mendem. Sakarat kuwi berarti kuwi mendem nggih. Sakaratil al maut berarti mabuk kematian. Nalikane wong ki nazak. Ana kawula nazak. Nazak iki cara nyawa wis nang gone gulu ngatene kok. Wis gak mengisor maneh. Dadi nyawa iku nalikane wis nang gone gulu wis ora kok sikil maneh iki mang ana pengundang-undang dak ninggalo sira hu ing kawula hatta yastariha gen istirahat ana pengundang-undang tinggalen kawula iki supaya kawula iki iso istirahat wa kadzalika lan kaya mengkono pengundang-undang idza balaghat tatkalane tumeka apa ruhur roh? Apa ruhur roh? Aruk bata ini yang dengkul loro. Wasurati lan udel. Semonoga nalikane roh. Nyawane wis teko dengkul sampai tumeka udel. Yono swara ngene dak tinggalo. Roh dang gagenan. Kawula iku gendang iso istirahat. Wa idza balaghat lan nalikane tumeka apa roh asadra ing dada kala ngucap sapa munadi wong sing undang-undang. Dakhu dak ninggalo sira. Kata ya tarika sehingga iso istirahat apa jasad iki mang abdun. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono idza balaghat nalikane tumeka paruh-ruh. Al khulqu ma ing gorokan. Ya ci utumeka apa nida pengundang dak ninggal sira ing abdun kata yudia. Sehingga pamit sapa abdun al agna. Al agdu aing pira-pira anggota. Bakdo yang sebagian anggota, bakdo yang sebagian. Fatu diu, mongko pamit apa al-ainu meripat. Al-aina yang meripat si jini. Fataku lu mongko ngucap apa moto, assalamualaikum ila yaumil qiyamah.
Assalamualaikum ucapane moto, salam nggone anggota ilaya mil kiamat temeka dina kiamat. Muga-muga keselamatan kita tekan sampai dina kiamat. Amin. Wa kadzalika lan kaya mengkono paludunan niku ping. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Turu mangke. Nggih. Dicelur ana pangajine kene. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono paludunan niku ping loro. Wal yadani lan tangan loro. Wes le. Mang motor pokok ndi sak? Pulang sepeda. Oh, sepeda. Ndek iki ditakone buke ya. Ditakone buke isa ngaji kan. Ngaji ya aku. Bu takok. Takok iya, deleme pundi ya, Mas Isa? Wah, bojone apa? Yen sing takok omahmu sa. Eh? Kamolan, eh dijawab kalau dijawab. Kamolan nggih, piye? Etane gudang, etane gudang, persis templek gudang lore ratan nggih. Eh. Madhep rene apa sih kuwi? Iya, madhep itu. Templeke pas. Iya, iku sing jenenge Mas Isa nggih. Eh. Mas Isa, berarti ku lahirnya pas Isa iku. Isa, ya jenengna apa? Lho, mau saja. Iya, tak jenengna apa? Isa saka Nabi Isa kan. Jadi iku lho Mas Dana. Terus? Terus nggih, wa kadzalika. Lan kaya mengkono-mengkono apa ludunani kuping loro waliyadani lan tangan loro. Wari celani lan sikil loro watu diu. Lan pamit apa ruh-ruh nafsa ing awak-awakan. Fa na'udzu mongko nyuwun pangreso kita bilek lan Allah min wadal imani saking pamiti iman. Min wadail imani lisani saking pamite imani ilat wa wadail kolbilan pamite ati al makrifata ing makrifat. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lah kok iki dhewe? Iki korek kitab. Waalaikumsalam. Lik, cik. Oh, sama kita apa yang ngonong? Naik level, yeay. Alhamdulillah. Ya, cantik. Eh, spolpennya? Dan apa sama kita apa yang ngonong? Jadi, ya, nalikane wong ki areng dicabut nyawane nggih. Kabeh anggotane dipamiti karo siji lan sijine dipamiti. Ana pengundang-undang. Nalikane nyawa teko dengkul nyawane pamit. Ana pengundang ndang gagenan metu roh nyawa nggih, ndang gagenan metu wa nyawa. Sing duweni nyawa iku gendang istirahat. Nalika teko udel semono uga. Kaya ana wektu gendang istirahat. Semenuga nalikane temu kadodo. Kaya ana wektu supaya istirahat. Sampai temu kono nggone goro. Goroan. Iya, teko. Nomor piro? 1198. 97. Eh, ketemu nih. Nah. Jadi ini kono senjata. Nggih. Semono nalikane teko gulu. Ya ana pengundang-undang ndang gagenan metu, nggih. Pamit antarane anggota siji lan sijine. Tangan pamit karo tangan, sikil pamit karo sikil. Mata pamit karo mata tengen, nggih. Mata kiwa pamit karo mata kiwa kanthi ucapan assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Semunoga kuping loro. Tangan loro. Sikil loro.
kabeh podo pamit, ya. Kabeh podo pak, pamit. Kita njaluk pelindungan dari Gusti Allah saka pamite iman saka lisan. Nek sampai awakmu iku nggih dipamiti iman saka lisan wis naudzubillahi minza. Dijalik tenan e maneh. Pamite makrifate ati. Nek wis pamit kabeh. Watabqa. Mongko tetep opal ya du tangan bila karokatin kelawan tanpa gerak. Warij lani lan sike loro yo gak gerak. La karokata ora ana obah iku maujud. La karokata ora obah lau maka duwe sike loro. Wal aina ini, wal ainani lan mripat loro. Baik sike loro, mripat loro wis gak obah kabeh. La nadzur. Kang gak iso ningali lau maka duwe mripat loro iku mang wal udunani lan kuping loro la sam'ah ora ana pangrungu lahu maka duwe kuping loro. Mripat ngingeti wis ora roh nek iku bojone wong wis wong mabuk nggih tiyang mabuk napa kemati sakaratil maut. Gak ngerti. Kuping disuwarani wis gak ngrasakno iki suarane sapa anake apa sapa gak ngrasakno. Rego wong iki wis mendem nang nggone kemati sakaratil maut. Wal badan wal yatu al badan nggih semono ku wal badan lan awak laruha kang usana roh iku lau kedue awak walau bagia senajan isa apa alisanu ilat bila ikrorin kelawan tanpa iso ngucap bal qalbu lan ati bila makrifatin kelawan tanpa makrifat batas dikin lan nggih gawe tasdik fakaifa halul abdi mongko kale kepriye tingkae kawula filak di ing dalem luang landak layar kang gak ngerti sapa abdi akadan ing wong suci wala aban lan ora ngerti ing bapak wala uman lan ora ngerti ing ibu wala waladan lan ora ngerti ing anak wala ikhwanan lan ora ngerti ing kanca wala ashaban lan ora ngerti wala ikhwanan ora ngerti ing dulur wala ashaban lan ora ngerti ing kanca wala firasan wis ora mikirno iki kasur empu apa wala kijaman ora weruh ya onone aling-aling dadi wong ki nek wis dilewati nyawa iku wis pamit nang ngene awakmu nggih wong ki nek wis dilewati nyawa iki wis pamit sikil karo sikil tangan karo tangan mata karo mata koyok-koyok iku kabeh wis ora ana regane. Wis dipamiti koyo ngoten niku duk tunggoni Pak niki kula Pak. Wis ora ngrasakno mergo wis mabuk. Nek wong iki mang mukmin ndekne bakal ningali kahanan-kahanane swarga. Diketokno karo malaikat. Nek wong iki kafir wis otomatis anane mok ketakutan. Aja meneh kok iku bu napa? Awake, bojone sing disenengi ae wis ora ketok. Niku nek wong wis mendem dadi ke bener-bener lah naudzubillah nek sampai kita mati mulai gak nggawa iman sehingga kawula iki mang gak ngerti kok gak ngerti fa illam yaro monggo lamun gak ngerti sapa abdun roban ing pangerane kariman kang mulya faqat khosira monggo teman-teman bejo monggo teman-teman faqat khosira monggo teman-teman rugi bejo nggih. Sapa kawula khusrunan kelawan tuna uta rugi aziman kang gedhe. Nek sampe wong ki gak ngerti pangeran sing maha agung, mongko ndekne iki teman-teman wong sing rugi. Rugi tuna, tuna banget gedhene. Mergo napa nek wis ning jero kuburan iki, wis gak diputono awak-awakmu iku mau sing nang donya mone mungkin tau. Tau nek arep-arep koyok-koyok gak iso urip nek ora mbek ndekne. Nggih. Koyok-koyok aku gak akan bisa hidup tanpa kamu sayang. Tapi nek wis nang kuburan, alah-alah nggih. Nek wis nang kuburan, justru aku sengsara gara-gara kuwe, Mas. Aku sengsara gara-gara kuwe, Dik. Aku gara-gara kuwe, Mah, nggih. Uripku dadi rekoso nek kuburan digebuki malaikat. Nggih. Dadi
termasuk rugi banget rugine wong ki nek ora kenal Gusti Allah sing Maha Mulya. Yeah.